Sami kanthi winati waras pikantuk berkah pangestu dalem sowan kula kalis ing sak para-para nanging pangabekti kula mugi kabeh ndak tampa ora kujo pangestu wae bali tampan ana Kakang sanget anggen kula mundi mewahana jiwadal dipun skecaken mangestu ageng dalem Yayi Pangeran Keswara paling pangandika Kang padha becik sawanira ning ngarepipun Kakang pikantuk berkah saha pangestu panjenengan sowan kula mboten wonten alangan tumempu mboten katalung sungkem pangabekti mugi konjuk ndak tampa gawe suka gembiratinipun Kakang sawetara Kresna ndaturi lenggah ngestakaken dawuh Prameswari Nci paring dawuh Kang Mas dikepenake lenggahku ya ngestakaken dawuh Kakang Kian Pati sabda katimbalan nalika kalungguhan ngarep panjenenganipun ngangkat Pangeran Pati marang putra kula Pangeran Palwaka. Ing pangajab benjang kamun kula leleh saking kraton Kediri kiyambakipun ingkang kula jumenengaken nalika. Saderepun badhe kula jumenengaken kiyambakipun putus keng supados golek wanita ing benjangipun kinarya dados garwa Prameswari. Menapa sedaya kala wau sampun wonten pawartanipun Kakang. Sang Prabu kepareng matur pamilepat sih pangapunten dalem. Perkawis pekabaran ingkang putra Pangeran Palwaka ing dinten sakmangke dereng wonten pekabaran ingkang kula tampi Sang Prabu. Kanjeng kula kanjeng Patine putraku Pangeran Palwaka menika wonten patrapipun. Kanthi ana pisaning ngarep singa barong saking Bokotho. Yen ngono sing mateni putraku singa barong keparat singa batin. Mantyo jroning ati. Bareng aku meruhi putraku tumekaning pati. Kang Mas, panjenengan nembe kemawon nandhang sungkawa. Awit pejahipun pululan kula Pangeran Palwaka. Sarudin ulu menawi panjenengan piyambak ingkang jingkar ngupadi singa barong ing Bokotho. Ya Mas. Ya. Panjenengan monggo kula aturi lenggah ing Sketsa. Kula ingkang badhe ngupadi singa barong ing Bokotho. Kaya kasendal malaikat duduk jroning dadanipun Kakang. Kaya ana pawongan sing krenah marang putraku Pangeran Palwaka. Tan mengko dheweke calon ratu ing Kediri. Yayi. Yen to kang sira duweni kekarepan goleki singa barong brandal sing padha makuwon ana ing Gunung Klotho. Aku pasrah karo kowe. Muga-muga bisa entuk gawe yen kaya ngono. Pangestripun keparing pamit. Kakek kula iki monggo sareng-sareng kilayonipun putra.
pancen wong omah-omah iku nek ora duwe ya koyo aku iki gawene ning alas gawe areng apa nek wis dadi areng dol dikek duit Kak suarane Sani. Yo, Sani. Wis lugu wae sampean ora usah ngadeg. Iki lho aku lagi ngobong kayu tak dadekno areng Wis tok akeh kan. kok sithik lagi sekolah. Iki lho Kang, tak kirim. Iya biasane yo mbok kirim nang nek iki dino lek mung ngirim kok yo rada randat iki mau. Lah piye wong yo kudune golek-golek sik. Kang. Sepulane yo Kang ora ono lawe apa-apa, aku duwe ku yo mung kerupuk kok. Ora apa-apa. Wis mangan. Temo yo wis mangan. Wis akeh Kang, aku wis mangan sak omah kok. Pancene kawit esuk aku yo durung sarapan. Iki mau yo tanpa bontot. Ayune kok yo mbok kirim. Iki mau rak ngene. Sepisan iki aku yo kepengin ngirim. Lah kaping pindhone aku kepengin njaluk dhuwit. Iki mau aku arep masak beras entek, lombok entek, sambarang isine pawon iki entek, Kang. Iki mau wae aku nek ra njaluk karo Mbok De April ki aku ra iso ngirim sampean. Jadi iki mau sebelum nggonmu njaluk karo tanggamu Lho, mbok ngirim aku. lah piye lah wong aku arep tuku ora nyekel dhuwit blas. Apa-apa bendina utang aku isin, Kang. Saiki aku wis ora dipercaya karo bakul meneh. Mergo bendina aku iki isine mung utang. Biyen wae yen aku arep blonjo kuwi ditetenges karo tangga-tangga. Dikecoli jare aku bendina isone mung utang. Mula iki mau aku nyusun, aku arep njaluk dhuwit karo sampean. Aku nek kon utang terus aku isin kan aku mau. Sampai aku ngote. Apa sing dadi unek-unekmu? Rasa-rasa nggonku urip rasane Sani. Lah aku ki mau teko kene arep njaluk dhuwit kok tok pameri nangis. Jane sampean iki duwe dhuwit apa ora? Aku ngono jane yo duwe duit. Lah yen duwe yo ndangake aku arep tuku beras. Mengko nggo mangan kok sore yen sampean mulai. Iki yo lek dodolan areng ndek wingi sisane yo kari iki. Piro ah? Sampean iki menehi dhuwit aku 5.000. Aku duwe ku yo mung iku Sat. 5.000 iki yen tak nggo blonjo entuk apa ah? Saiki samu barang mundhak kabeh regane. Matur nuwun ya, Pak. Iki saweran kok saweran jae saweran. Iki entuk beras sekilo ya, Pak. Nggih, matur nuwun, Bu. Matur nuwun.
anane aku nyambut gawe. Aku diwenehi neh. Matur nuwun, Pak. Iki mau entuk berase. Kala-kala tak golek tuku daging barang. Aku ben rasane malah daging. Bedino mangane kok lombok mentah karo terasi. Mateni wong. Sani. Ngono kuwi lho, Kak. Sampeyan iki kudune isin. Sampeyan iki kudune ngrumangsani. Lho wong aku arep blonjo wae yen ora diwenehi wong kok ora kelakon blonjo. Sampeyan iki jane wong lanang iso tanggung jawab apa ora? Sani. Anane aku nyambut gawe saben dina. Gawe areng kaya ngene iki ya bot-bote lekku banget tanggung jawab. Mergo aku iki wis duwe bojo. Ora ketang apa wae sing dadi penggaweanku. Yo tak syukuri. Nadyan saiki durung iso nyukupi kebutuhanmu ya Sani. Terus bendina terus sampeyan iki senengane njaluk ngapura arek tanggung jawab. Upama lho Kang. Upama aku ngerti kedadiane kaya ngene aku duwe bojo sampean. Aku biyen emoh kok kaya bojo. Kedua aku dadi bojone Pak Wagiman ae. Mangsamu. Ya aja kaya ngono to. Ayo, lho wong ora iso kepenakno wong wadon, isine bendina malah nglarakno ati. Sani. Yo tak jaluk mbok yo kowe iki sing sabar. Ancen ning alam donya kuwi yo kadang yo susah. Lagi wae awake dhewe iki nemoni pacobaning urip. Nyambut gawe saya angel. Tak jaluk kowe sing sabar. Mbok menawa besok aku entuk penggawean. Aku iki wis banget sabare yo, Kang. Paribasan aku sedina mangan. Sedina yo ora mangan. Aku mangan wae bendina nek ora njaluk karo tangga. Ora iso aku mangan, Kang. Yen aku nyagirke nggone sampean dodolan areng. Selawase aku ora iso mangan. Mula to, Kang. Golek gawean kuwi mbok yo sing liyane. Aja dodolan areng kaya ngene, Kang. Rumangsamu wong omah-omah kuwi kebutuhane ora akeh. Rumangsamu kebutuhane mung mangan tok. Sani. Tak jaluk kowe aja nangis ning ngarepku ya Sani. Yen kowe nangis, anane mung nangis ngersula saben dina mergo aku wong lanang sing ora iso nyukupi kowe. Yen pancene kowe getun duweni bojo aku kaya ana jurang sing jero ya Sani. Timbang aku urip ya mung dinggo genep-genep hitunganing jagat. Golek kaya ora sepira. Kanggo nyukupi bojo ya ora cukup. Yen aku nyambut gawe sing liyane, nyambut gawe abot sithik, aku ya ora kuwawa. Ngene wae Sani. Ketimbang kowe sesandingan karo aku saben dina mung gawe larane atimu, aku tak mati wae ya Sani. Kakak! Sampeyan arep apa, Kang? Aku arep mati. Aja. Utange sampeyan akeh kok arep mati. Sing mok nyar utang aku dhewe. Lah kowe golek bojo meneh dak ya iso. Aja ya, Kang. Kang Giman. Ya sepurane ya, Kang. Ngene wae. Iki mau rak wis suruh. Engko gawene areng ditutuke sesuk. Ayo do mulai ya, Kang.
ngene wae. Yo pancen iki wis surup surya. Kowe bali luwih dhisik. Iki kari semene wae tak tutuke. Sesuk tak gawane ning pasar taunan utawa ning gone ngulaan. Tak agendang dol. Ya, Kang. Nggo tuku beras. Duit sing 5.000 mang wis mbok gawa. Ya wis arep kanggo blanja. Lah sesuk aku sarapan piye? Lho duwe mbok men aku arep kok jaluk neh. Jabang bayi. Wis kowe bali agendang bali. Ya, Kang. Aku jaluk pamit. Sampeyan sing hati-hati kok ndang mulih ae ya, Kang. Ya Pak, tak bali. Pamit. Tekna, Kang. Ya ya. Bangetan wong urip kaya aku. Golek duit kaya ora sepiro. Anane mung diambil bojo saben dina. Yo. Muga-muga wae sesuk dadi duit. Pasar mulaan krana kaya. Cukup-cukupno kanggo sesasi iki engko Pak. 50.000 tak kanggokno sesasi. Ben aku ora nyageno karo Kakang Dimas. Papan iki papan kang sepi. Kok malah ana bocah wadon ngitung duit ing papan kang sepi. Sopo? Kula Sani, Den. Sani. Nggih, Bocah saka Karang Pradesan kene wae. sekarem telas. Bocah rempelas jebule kok ya ayu. Lah kok rayu wong 12 kuwi ra ketang wong cedhak alas ning ayu-ayu. Percaya. Lah nggih. Kabeh kuwi mau rak mergo aku weruh dhewe. San. Pon amit sewu nggih. Kula niki gelis kepengin ndang mulih arep ndang blonjo. Babakan Mergo aku blonjo wis ki seneng. gampang. Kowe arep blonjo apa wae mengko bakal tak cukupi. Sampeyan niku kok blonjo napa mawon arep sampeyan cukupi? Lho wong kula niki ngertos sampeyan nembe sepisan iki kok. Pancen bener. Aku ketemu kowe uga lagi sepisan iki. Lah nggih. Ning aku bareng ketemu kowe nyawang saka kono mau tak wati jebul kok ya ayu. Dadine sampeyan iki petinggi rempelas nggih. Arep menehi bantuan kalih kula. Ora. Lah kok ora pripun? Babakan bantuan iki gampang. Lah mau jare arep dicukupi, mbok menawa sampeyan iki penggede rempelas jare arep ngeki bantuan karo aku. Nek bantuan kuwi paling sepisan. Waton kowe gelem apa wae sing kok butuhake bakal tak wenehi. Tegese gelem napa, Den? Gelem dadi bojoku. Kok dadi bojo? Kok kaget? Lah nggih kaget. Lho wong kula niki elek-elek ngeten iki pun gadah bojo jare. Jare mau ayu kok elek-elek, Den. Ya elek ya ayu. Ya ayu-ayu. Oh ya ayu-ayu ngene. Aja ayu ya elek. Pun gadah bojo. Gampang. Kok Yen gampang? kowe ndek bojo, bojomu dipisahke. Oh, sampeyan iki mesti kulino selingkuh nggih.
Aku iki sing Joko Tingting. Lho isih Joko. Harmasamu. Lho ngene kok. Pawakane ketara se Joko iki. Nggih. Lagi sunat ndek kemis. Pun mari napa dereng? Wis mari, nek isih gemendu. Nggih pun nek pun mari. Nuwun sewu Den iki kula gelis-gelis arep ndang mulih. Gampang engko tak terke. Lho. Sampe pripun, Pak? Arep mok terno? Tak Omahku terno. cedhak kene ae kok, Pak. Tak terno mung tekan gagan tak gendong. Omahku gagan dari lewat alas kono wis. Tak gendong engko. Yen kowe mlaku dhewe kesuwen. Nuwun sewu lho Den nggih. Nggih. Kula niki pun gadah bojo. Ora ketang bojoku iki mung gaweane gawe areng. Ning aku kuwi setia karo bojoku. Aku ora kepengin dipameri karo duit sing akeh. Gampang. Kok gampang Wong pripun? wadon iki waton apa kang dibutuhake dicukupi mesti bakal seneng atine. Lah niku nek wong wadon liya nek kula mboten. Kula niku cukup mboten cukup yen seneng karo bojo men rumangsa Witing tresno jalaran saka kulino. Patus nolong dina kelan bakal seneng atine. Ampun nggih, Den. Kula niki malah wedi lho. Ora nek lara. Wong arep dipenane kok mon. Sampai niki malah wedi. Aku banyak temen temen ngene. Lajeng sampean pun wani demuk pipi kula. Pipimu jebol kemenyul. Tak kok medhuke sayang. Oh, sampean niki pripun lho? Kok demuk pipi malah saya wani demuk bokong. Aku yen wis dadi bojoku ra sampe barang tak jebok kabeh. Yen cilondro luwe rupa
dodok dhewe. Boten niku nak pitik yen kula boten kok. Alisnya nanggal bisa bebasan kaya dene wong edan tinabuan nggonku ngemis-emis katresnan karo kowe kok babar pisan ora welas karo aku. Salah sampean dhewe. Lho wong kula niki pun kandha yen ora seneng tor kula niki pun gadah bojo. Ewan dene sampean iki isih maksa terus. Kowe dadi bojoku ora gelem. Boten. Ya wis, ora apa-apa. Aku iki wong sabar. Upama kowe ora gelem dadi bojoku ora apa-apa. Boten napa-napa. Sing penting ora kecang sepisan aku enek. Nggih sami mawon. Lho ora dadi bojone ning sampean kok nate ngrasake ya senengen sampean. Sepisan tok. Ma. Sepisan. Sepisan. Lho kok sepisan? Oke, Cak. Ora nek kalem. Lho duduhno wae kula niki boten sudi kok jalan. Duduhke ora gelem. Wah. Aku. Aja kula. Ora nek lara. Yen ora tak dianduli sing kok silakot kan. Wes, kari milih aku apa milih digone boto? Moh kabeh. Lho wong iku wong ora 100 bek kok. Takep bekane. Dodok ora kowe? Dodok ora? Dodok ora? Dodok ora? Dodok ora? Dodok ora? Katone playune banter ra karo-karoan. Ya. Kowe bocah wadon. Mlayu tekan boto tak oyak. Ayo,